Wah. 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 Ah. Wah. Wah. Ah. Hut. Ah. Hey. Ah. Oh, ah. Wah. Hut. Wah. Eh. Oh. Wah. Wah. Hut. Ah. Ah. Tan samar pamoring suksma Sinuk swaya winaya winasati sining pampawangan kalbu Sailange buta iki mau. Lah kok dadi Bathara Bayu bapakku sing rawuh. Ora liwat basaku katur Bayu dewaku. Astungkara sidham sekaring bawana langgeng. Iya ulup Bratasena wis ndak tampa. Ngertenana ulup sejatine jeneng ulun ingkang mimba warna dadi raseksa mau. Dene lekas ulun mung bakal ndadar marang anteping tekadmu. Bratasena kayugung susuwing angin mono sawijining gegebengan ingkang ora bisa kinawruhan sarana netra waloka. Siji-sijine kang bisa ngawruhi ya kuwi pangrasa miyang batinira. Dene wujute lamun ta wis mapan ana ing tumindak kayu mono sarana ingkang dadi teken susuh iku kaya dene papan ingkang minangka pancer. Angin mono perangane urip dene sing kudu ndok tindakake ripalungguhan iki kudu nyemplung
ana ing samudra Minangkabu. Samudra Minangkabu kuwi tegese Minang pacangan, Kabu kuwi ati. Mbuh segara lor apa segara kidul manut klawan krenteking atimu pribadi kanggo ngupaya wujute banyu suci Puruhita Sari. Cancuk mergut manjing samudra tulya dreng wiraganya legawa banyu sumaput wantes kekes penggali Sang Werkudara tupi mulat gelaring samudra ingkang hanggegirisi nanging bawane satriya kang kukuh bakuh ing piyangkuh setya ing ubaya teman ginolong gelenging driya pepuntane nyawiji Wigra Cancut Taliwondo hanggreng minangka panggugaing kewanen ya lumumpat gebyur telenging samudra nadyanto mati nanging mati ngrungkepi kautaman. wong lunga sanja jan sinanjan ora urung bakal
Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Bratasena kanthi teteken tekun satemah dadi ketekan panjang kamu. Hanggon kita toh jiwa raga ngupaya kawruh luhur ingkang sinebut kawruh kasampurnan. Sembah pangabekti kula katur sandhapepada paduka pukulut. Ndak tampa kang dadi bektinira. Ulun Sang Hyang Dewa Ruci ya Ruci Bathara ingkang yektine tansah tetunggalan kelawan jeneng kita. Bratasena manungsa sing becik kuwi kudu gelem budidaya dimen antuk kasampurnan. Ya sanadyan tangeh lamun manungsa bisa sampurna, merga kasampurnan kuwi amung kagungane Gusti ingkang Maha Nasa. Inggih Bukulut. Wis cetha dawuhing Gusti. Manungsa iku kagungane pangeran, mula besok uga bakal bali manunggal karo pangeran. Tegesipun manunggal kalian pangeran menika kados pundi Bukulut? Menapa menika ingkang sinebat kasuwargan? Apa to sebabe menungsa yen wis mati kok pengin munggah swarga Bratasena? Karana ing swarga menika punjering rasa marem, wontenipun namung nikmat mupangat bagya lan mulya. Nikmat sing kepiye sing nduk karepake? Ing kasuwargan dening pangeran dipun cawisi daharan kang mirasa, unjukan ingkang seger, sandang papan ingkang endah, lan dipun ladosi dening para widodari ingkang ayu. Bratasena,
Apa kaya mangkono mau ingkang sinebut sampurna? Tegese swarga sing ndok kandhakake mau menungsa isih kegubel dening pepinginan lan rasa milik sinurung ubale nepsu. Mongko nepsu kuwi yektine yen diuja ora ana mareme, ora ana enteke. Lan rasa marem kuwi timbule saka kasembadaning karep. Yen manungsa isih karidu dening pepinginan tegese durung bisa meper kanepson. Yen kaya mangkono njur apa bedane urip ana donya karo swarga? Apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut sampurna Werkudara? Pukulun kula rumaos cubluk bali lumanah kula nyuwun colok pepadang. Ndak baleni dawuhku. Manungsa iku kagungane pangeran, besok bakal bali marang pangeran. Tegese ingkang sinebut sampurna mono lamun to menungsa bisa tetunggalan kanthi langgeng kelawan pangeran. Ewadene carane titah kudu tuwajuh ing panembah lan pangesti tutwuri marang sipat-sipate pangeran. Bratasena, weda suci kae. Weda suci kae dumadi saka pirang-pirang piwulang kautaman lan saben-saben bakal maos kitab sarta nindakake pangibadah mesti diwiwiti saka ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara mau lamun ta digegem mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih. Mula kang mangkono supaya titah bisa nggayuh kasampurnan kudu wiwit ngipatake bebandane kanepson lan uripe tansah ditanduri ngrembakane rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae. Sanadyan ta kowe tigening panembah tuwajuh ing pangibadah kawruh agamamu dhuwur ning yen kowe ngina karo padha-padane menungsa tegese kowe durung bisa antuk ing elmune kasampurnan. Nyat langening kalang wanak klara panda montar tinon ler kakonang turem toro tetan padang kasor lan pajaring aturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami Bukulun. Dene paduka sampun nuntun dumateng lampah kula satemah kula saged angregem kawruh kasampurnan. Ngelmu kuwi becike aja mung digegem dhewe nanging kudu diwaratakake marang wong akeh. Siji ngelmu, angka loro bondo aja mung dipek dhewe ning ratakno marang wong akeh. Kanthi srana bisa nggunakake dana rasa panglipur lan aweh ingkang awujud apa wae ingkang bisa gawe mareme wong pirang-pirang. Men tumanja kawruh lan ngelmumu kasampurnan. Dina iki jeneng kita Madeka Pendhita dadi Brahmana ana pertapan Arga Kailasa kanthi apeparap penemban Bima Suci. Begawan Bima Suci, Begawan Bima Suci, Begawan Bima Suci, Begawan Bima Suci.